Gilir gumanti menika Mbak Tama. Mbak Tama. Jumeneng Mbak Tama. Menika pemusik siap panjenengan saking kadang-kadang medsos menika saking Facebook, Instagram kali YouTube. Iya. Saking Tlatah Purbalingga. Lah niki yo disuting saka syutinge saka ndi Mas? Pundi? Oh, Nayaka Sumamen nggih, matur nuwun. Mugi-mugi pinaringan lancar nggih Mas nggih. Nggih. Nah, monggo lagune Ya Uhti. Loh, lagu apa kuwi? Jenengane Mas Gareng. Pripun? Bocah ayu jenengane Mata. Tama lho mata. Kowe Tama apa Mata? Tama Mata. Mbah Tama. Oh, Tama. Nggih. Tama. Monggo menika Ya Uhti, menika lagu ciptane kula piyambak. Menika kathah sing nyuwun lagu Ya Uhti yen dikumandhangaken. Heeh. Pemusik siap nggih? Yang Uti. Pripun? Yang Uti. Ya Uhti utawa ya wanitaku, wahai wanitaku. Monggo dipun garap ingkang gayeng Bu Sila lenggah malih nggih mboten napa-napa mangke jumeneng malih. Heeh. Engko jumeneng maning kok. Oh, anak gorengan boleh kok. Monggo Ya Uhti Mas dados. Saksi kasetiaku marang sliramu najanmu nanging jroning kalbu bingung rasane yen lagi kangen kowe bisa nyawang lewat gambar iki bisa ngulangut jroning wengi kang sepi uga kowe bisa ngrasake iki wis percaya sliramu senadyan kowe atoh ning kono ana ibu laika uti bisa
percaya sliramu senadyan kowe atuh ning kono ana ibu laika ya uti ibu laika ya uti. Monggo panjenengan saking Pak Kadus muji menika Gunung Sari kali Bagoran Mbak Lucy. Mbak Lucy Gunung Sari kali Bagoran monggo bariki Mbak Eni suminten edan karo Mbak Sulia. Ayo dipinangani dhisit Gunung Sari kali Bagoran yuk. Buyuk akan Mas. Ya.
Monggo Mbak Eni, Mbak Sulia, Pak Saryo menika mamundhut saking panitia suminten edan. Ah, kaya ngopo ngedane Mbah Sul. Dagelan kuno iki. Tong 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 tong. Mbak Eni. Nggih. Nah. Niku sumiten edan Basul. Napa? Ora apa-apa, takon tok. Pak Saryo. Nun, nggih. Monggo dipun damel menika suminten edan. Sing dadi suminten Ya ora narane mung kejaba Basul kok en. Pripun? Lah, ngerdalang ketoprak kae ya yo. Oh iya bener Pak Riyo kelalen sing dadi ramane piye. Lho Pak Riyaya nggih. Nggih. Pak Riyo ngene Pak. Monggo. Jarike anyar ya ngodang-adeg terus. Sutradara ketoprak. Bos borong menika. Ya, Brot. Bos borong ketoprak. Mas Brot tok. Brotone sing pundi brotone? Brotone ya sing Oh madhep niki, melek. oh gene gede banget lah. Ki brotone ki bae. Mas Broto kemangan go boleh digoreng. Niku Kerno sanes broto. Karno, Tirto Karno niku. dalang ketoprak sing urung munggah garis siji jane. Sinten Pak? Sing gender iku jo dalang ketoprak. Napa nggih? Bos Jumeneng niku, penggendere. ayo, Tong Pak. tong tong. Monggo Pak Timan yo. Monggo lho Pak. Anu agi bagi, Agi ora kober. agi bagi mbako kowe akeh banget. Lagi anu jebul lagi pekerjaan tangan iki. Pak Timan. Ayo. Monggo. Nyap. Sumangga. Nggih. Patule Masa mboten purun lho. Bose kok. Mong terus. Ayo gandeng pendapatan kirang nyakapi. Karcise mboten cukup lho niki lho. Karcis dipun nasta kondur nggih ngenjang jan. Ayo bener. Apal kae geraki musim. Kok jenengan apa to, Mbak Riaya? Biasa Kok apal sih? Bodolan lan tombong. Dandane teng isor panggung nggih. Sing dados sumintene sinten monggo diatur Pak Riyo. Ya Bu Sulia sing apik lah. Nggih, ora. Sumentene genah Mbah Sulia sing dadi lanangane. Sing lanang ya si Broto, Saryo. Mas Broto. Saryo aja saya dadi lanang nih. Dadi lanangan kene. Ngomongnya kepriye, Mak? Nah ya sakarepe kok lah. Sing penting bajang nang blung iki lah wis ngono. Yo panaraga, ayo panaraga. Carane nyung demen karo kedingin. Iya. Manutane ajeng garwane tiang kathah. Tampung sisan lho. Garwane wong akeh apa kowe melu? Oh iya. Sok tau. Ora uman. Wong wae dadi pengantin nyumbang ora. Ora, ceritane kaya iki. Jan-jane Pak Saryo ki arep dijodohna karo Suminten. Iya. Ning Pak Saryo ki anu senenge karo nikah Mbak Eni kaya niki. Nggih. Dadine Sumintene gemblung kaya kuwe. Konangan Pak Saryo lagi sideman karo Mbak Eni. Oh iya. Kita jane anu asline ora usah dikekeken anu wis temenan kuwi bocah. Aku ngerti. Aku kok kayak dijodok-jodoknya sama-sama. Ora karo ya? Mbak Eni. Pripun? Karo Nini ubreg. Iya, anu ini ubrak yang kena aku. Mau cerita kowe kok. Kang Mas, Piye diajeng? Ceritane benci Pak Saryo. aku cinta padamu Kang Mas. Tidak bisa. Saya sudah punya cintaan. Ya ini cinta saya. Mas, Mo, aku tresno kowe Mas. ora, Mas aku wis duwe. Brot. Aja broto. Broto. Ya. Mas Brot. Iya piye? Aku kan wis suwe. Mm-mm. Aku mikirke karo
karo kowe lho, Mas. Heeh. Tak rewangi. Piye? Aku ki adol pitik. Yo. Nanging aku ora tresno karo kowe. Lah kok iso? Biyen tak kowe sadurunge ketemu karo Eni, keneng ngopo kok kowe ngerayu aku? Jalaran biyen kowe ayu, saiki kowe elek. Sop. Wis tuwa. Ya Allah, Mas. Wis kempong perot. Iki sing masih kinyis-kinyis. Wah. Aku kok wedi lho. Mas Broto, Piye? aku wis tak rewangi tak adol bruk. Bruk apa? Bruk menceng nang kaliori. Dirangkul, Bu, dirangkul, dirangkul. Ora samong. Yo ben wong yo. Kowe ayu. Watek. Kowe nom. Padu karo Beni. Wamer saiki ana kene. Iki lho ngerti. Eleng umur, eleng umur. Aja ndeblak dada wis umur wis tuwa. Aja tua-tua. Wong aku Duko Yayasinipi suminten menika dados gemblung. Piye? Suminten dah. Aja ngisin-isin kaya wong tua. Nang apa? Iya. Nang apa nyong ora sidak karo kowe? Iki dadi biyunge iki. Gara-gara ki. Domonge dikandani anake. Iki dadi biyunge, dadi biyunge. Ganti dadi biyunge. Suminten, wong lanang ki sing akeh, milih siji-siji. Mo. Ora mung Mas Broto. Iki ana iki sing ganteng. Dadi tukang ngemili tukang kendang rusak. Gua pranti ditaboki. Sing Aku ngajeng ya wegah. ana. Aja mung milih Mas Broto, liyane isih akeh ten. Mo. Eleng ten Suminten. Mah aku kepen besit. Aku pengen karo Broto. Hei, Ya, aku manut karo kowe tapi aku demen karo aku njaluk kudangan. Aku pengen degan kok menek nak degan maring wit klopo. Klopo kelapa krambil. Menek. kenang apa aku sing mana? Ya wong kowe pinter. Kok ngerti? Iya. Tak tes. Yo. Dikandani ditutna anake. Anake watu ditutna, anake watu Ten, ditutna. eleng ten. Ditutna. Suminten. Ditutna kae. Kalau kayak ucul. Eling-eling ten. Ketandel ucul. Ten. Jan dua anak siji gemblung iki kasap ataku. Piye Pakne kae Pakne? Ten. Ditutna ke biyunge ditutna. Kalau kayak ucul. Jan anak siji mirang-mirang na banget iki. Aduh. Suminten. Suminten. Oke. Kayak mau njaluki panganan maring bakul-bakul kayak. Aduh. Aduh, maring Yo, serkileran yo. Suminten aduh. Bocah aja gemblung iki. Aduh. Ten, eleng ten. Golekna dukun iki kudune. Parani broto parani iki. Broto. Tambani. Tambah nih. Eleng ten. Tambani Pak Reyong tambani. Kudune iki ditambani iki kudune iki. Dukune dukune. Astagfirullahaladzim. Alah. Allah ya Allah. Alah. Maksudnya kenang sahwan kowe. Alah. Kenang Ana wong tua apa ora kenang anu tambah. anu kenang lenga gajah. Kayak umur 20 tahun ya.
Broto diperwoso. Brotonipun